Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu kepangaken matur. Nami kula ini Zubratul Hasanah. Kula salah satu pun siswa SMK Negeri 1 Wonosobo. Sakniki kula kelas 11 jurusan DKV utawi Desain Komunikasi Visual. Griyanipun kula teng Krakal Santren RT 3 RW kalih Karangluhur Ketek Wonosobo. Kaluwihan saking diri kula teng pelajaran jurusan yaiku saged desain, saged gambar kang saged nampi pelajaran sing diparengaken Bapak utawi Ibu guru. Lan karingkihipun saking diri kula yaiku jahe luput utawi ceroboh kestupen temen nunda tugas kang kirang saged manfaatken wekdal. Nilai saged kula pundhut saking diri kula yaiku luwih saged ngaturake wektu kang saged manfaatke wektu kangge sinau lan saged dados bocah kang telaten kang sabar. Ancaman sing saged teka ing awake kula yaiku overthinking, yaiku seneng mikirake perkawis ingkang boten penting. Titikan blingkine kaluwihan sing kula gadah yaiku sabar, telaten, saged duweni ide-ide kangge desain pelajaran jurusan. Cukup semanten perkenalan kula, wonten kesalahan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.